Ya. Karya Ki Haji Sukron Suwondo Blitar. ya Kang. Wah, jangan gembian. Ah iya dasare sing joget sampean karo Mbak Selvi.
kompak ketok lek kaya padha lemune dadi kaya gendong sentet. iya. Ya ora kaya Kabeh kare pengrawite to ya. Ayo mlane Kita kuwi. jan kompak kok. Asline iki kerawitan iki saka Solo apa saka Yogya biyen-biyen iki, Mas? Kerawitan iki asal mulane biyen iki saka Solo apa saka Yogya? Yen sak ngertiku saka Solo. Sak ngertine sampean? Keliru. Sing bener? Sing bener sak ngertiku saka Semarang Cirebon. Lho. Iki karawitan apa bis? Lho, lah mula kuwi aku lak ngomong iki filmne dhewe kok. Oh, iya. Sampeyan kirane yoga sing do kira kan. Iki Semarang, iki Cirebon. Oh, plat nomor to kuwi. Lah kok ndagel kok ora itu. Tinggal sembuh ya ngomong babaroi. Oh iya ora kaya. Nggih. Lucu. Waduh, ben lucu. Ya yen kepengin ngersakne lucu sampean engko tak dhuwekne karo Mbak Eka lho kuwi benar. Dunia mesti gayeng. Nggih, nggih. Ya Mbak Eka men jumeneng. Lah, ndelalah pamundhute caping gunung jenggleng wis. Jenggleng Mbak Eka sak mudarmu wis. Panganane kan. Lah iya. Piye lek gareng? Kene jumeneng Mbak Eka ya. Bagong. Nah, aku ya ana kaya. Gong. Kowe ngerti wayang ora? Ora. Dadan ngerti klu kok iso mrene. Oh, ala kleru masmu ngono nesu. Ora sah nesu, ndek iki to. Ene dagelane nesunan mutungan ngono kuwi tekan omah setruk mati lho. Ya ngono yo ngaru-aru yo pas karo kahanan. Ala aja nesu ngono kuwi. Aku njaluk dadan permadi. Ora. Permati aboh ya ngono. Niki lagune caping Gunung Jenggleng dibawani pangkur. Jenggleng. Nggih niki dijembengke nggih Mas. Hah? Gleng. Jenggleng. Jembeng. Pangkut jenggleng kok pangkut jembeng. Wis pas sing mak gleng ngono kuwi lho. Iya. Ya. Saben bengi. Siap, Kang. Sak tetahe. Nggih. Sing dhuwur lho Lek, sing dhuwur lho nek ora dhuwur moh aku. Aja ngono kowe. Kene iki Oh golek. iya, aku kelingan kok ndak gledek kebablasan ya. Aku ki golek waras. Iya iya, wes tak wet-wet adongane ya Le, lepas paranmu jembaro anu rezekimu. Kowe ki Ora kanca. samenteleng ngono kuwi. Kanca apa musuh kowe iki? Ya ora kanca. Ndungake sing apik kok ndungake kok lara. Nggonku ki ana wong lara. Wong lara. Ora usah ndungake dokter mari dhewe. Tenane. Ana nggonku ana. Elok men. Ana wong lara mah karo lara disentri. Kuwi ora usah diundangke dokter mari dhewe. Lho piye kok iso mari dhewe iki? Ya lara mah to pindah kidul omah wis ora lara omah. Pindah kidul omah wis ora lara omah. Lek, kowe tau ngrasakne rujak tungkak rung Lek. Jogal. Aku jane pengen jile cangkemmu diluk Lek. Jo. Tak nggo mangan letong. Tenan. Aja ganas-ganas. Kowe ki ngayu kok ngono sikilmu jeber kok ora. Ya ben. Sikil jeber akeh khasiate. Khasiate Usumu apa? dan kepleset kena nggo ngerem. Ah gene mletek Lek kowe iki. Nyawa. Ayo Lek, munggah Lek. Yo. Lek Bagong, mudhun Lek. Matamu ki ora. Lah kok ora ning dhuwur Lek? Aku nang kene kok kon munggah. Lah masih munggah apa? Oh, nyawamu Lek. Padane mati malah. Kecak. Piye Lek mau kok iso? Alon-alon ngeget-geti ati ngono. Ati ndi? Kene ngono. Iki dodo. Jero kene. Ndi? Alon ra kena. Yen memaja. Goyang, Gong. Asik.
kena beri-beri. As. Eka. Iso mendat-mendat. Eka. Kendangnya buat tenggok urung kah? Among karo jano piye ta lek lagu guru mak pes ngono ki piye Oh ya mbok ditulung kon kowe kompak. iki nek kira-kira Sermu piye? Maksudku ki tak kon muni kabeh muni jleng. Oh, kabeh muni jleng. Iya kandhanono. Ya. kandhanono kanca-kanca Kowe pas mlumpat anjlok kabeh muni jleng lho. Ya. kabeh muni jleng ngono Mas Ora do gatekake. Ya. baleni Yo. jano Apa dengkulmu kuwi? lah kowe mau lho Takon muni jleng. Lah iya jleng muni jleng. kupingmu kok katarak apa piye kowe mau ki ya muni jleng Sing tak karepake ki dudu lambene. lah apane Gamelane ki dituthuk siji-siji bareng. oh gamelane diduduk siji-siji Ora kotor nirokke aku jleng. Oh iya. baleni Gamelane dituthuk siji-siji. Iya mudeng pisan. Aduh, gateke. Janor kuning yuk jaremu mau kan nuthuk siji-siji Malah kaya matri kenceng. mulane ya lek jenengan ngerti nek sing mandu ki dalange mesti do manut kuwi ki mergane dalange ki ya kabeh ki do dundum karo kanca-kanca kabeh kowe ki nek misale pengen mandu kancane ben do manut karo kowe ya kowe piye carane ngono ya Reco Lah iya ya ngono kuwi wong nek kene iki bekerja kita itu sama-sama Ngono. lah iya mulane Dadi umpama iki aku kongkon kudu nganggo dhuwit. ya ora mung dhuwit rokok ya kenek ngono lho sing penting kan Penting pokoke aku kudu ngenehi. ngenehi Sing tak ngenehi apa? Wong tau ngenteni saweran ya ora ono. Ayo diatur kuwi bocah-bocahmu kuwi. Lah ya kabeh lak manut sampean, sirmu piye? Maksud ki ngene aku arep kaya ngopo ki wong aku ki ala-ala wis ditulis diserat pokoke bintang tamu. Oh terus? Wong iki do ngurmati kok. Oh iya. ngerti ra Mas iki ning kene Mas Bagong tulis dadi binatang Oh manut Mas Bagong pas mencolot kuwi tibane bareng karo sampean kudu ngurmati Mas Bagong. Yo. kudu ngurmati Yo Kak, kabeh yo. Ora do tengen. Janor kudu ngurmati lho Cok kuning yuk hormat yuk Kolormu suwek. Wong edan. lah kowe iki mau jare njaluk kon dihormati lah kowe ya wis do ngurmati Ya hormati. Wis angel men to. Mau jare kon nanggo siji-siji ya wis disembatani. Saiki kon ngurmati ya wis dihormati. Ora ngono to. Lah sing bagus-bagus sing ngurmati wangun, sing gender ki to. Ngene kaya tiduk dawet. Ora sing gender kuwi serapati wangun, sing ngendang ki katoke mlethok. Lah wong hormat kok sing kene melu hormati. Alah tekan ndi-ndi. Kaya pamer gondongkem. Karepe piye karepe? karepe piye karepmu piye Maksudnya ki kowe kabeh ki do wedi karo aku ngono. Iya, iya. do wedi ya Mas Apa lolo kene iki ya melu rombongan. Iya, iya. Dadi wong kudu dirasa wedi ngono. Ndang, wedi cah. do wedi lho Cak iki ning kene binatang tamu Bintang. oh iya kleru wae Itu menyakitkan. wetan
ngono kaya celeng kabeh. Malah do blusuk-blusuk. Srantenanmu kok angel men modele njaluk dihormati ya wis dihormati. Jare kon do sing wedi karo kowe iki ya kabeh do wedi. Lho, nganti enek sing rupane malah iki. Wong do edan, kowe iki krungu apa ora? Piye? Sing rebabmu to? Nyeluk aku kok. Piye? Ndut ngono. Kowe iki ora nyeluk kowe. Ndut ngono. Ora mikir nyeluk kowe. Lah nyeluk sapa? Entut. Oh, mampu damen. Apa enak tutuk damen. Wes ora sadongan aku entek-entek arep do ngisinke aku. Senenono. Ora iso iki ora Senen kok. Ya omahi. Omahi. Senen ana kowe iki wong wedok iki sing kulino keras iki di kandhani. Aku nek aku ki ra nyeneni, aku ki wong berhati pink kok nyeneni. Duh, Hati apa? Pink. Pingkal jaran. Peng pira? Pacinta. malah gendeng kabeh iki. Iki sing dadi cakel aku apa kowe? Aku Permadi. Oh, Permadi. Waduh. Permadi rupamu kaya blok-blok ngono ki lho. Aku ki jan rupamu ki ngene iki kaya Permadi. Nek Permadi ki kudu dandan bagus. Sik. Dandani ka? Endi ya? Apa? Apa golek sandal apa piye ngono? Tisu kudu dandanmu dilapih ngono. Tisu. Aku dandane bagus. Iya, ben bagus kene. Ken kaya wong. Ya dilapih wong kene iki dandanan. Iki kan dandanan bagong. Ken kaya wong terkenal. Iki dandanan Malah Permadi iki diurak-arik. bagus. Ken marahi lucu. Iya. Permati yo lucu Ben iki. ganteng kok lucu piye? Wong-wong Iki ki mek kamu dilapih ben ganteng. Wong-wong dong guyu aku. Aku bareng ngararawi sing gendar mangan kertas mlaku saya mbok dulang tisu. Pedes Kyai. Apa iya? Apa iki sing Raine kaya bar kobong. Orang Sing nonton buri ana sing ngrasani aku Piye? kaya jekrekan tikus ngono. sama jelekan tikus apa? Halo, Sing. Kaya silit kenceng. Eka. Ora pareng ngomong liyane kuwi ya. Anu lho, ngisor kenceng ke lho. Oh kae. Ngireng-ngireng kae. Ireng-ireng ae. Ya itulah. Gusti Kang Mas Janaka. Masa Janaka rupane kaya munyuk. Ya Januko pas guyon kok. Waduh. Biyen karo Anoman ya. Oke aku. Januko pas dolanan setan-setanan kok. Gila. Di Janaka ne piye? Nah. Pacita. Hati-hati nek tenan nganti kena awas kowe. Iki kaya ning film ngono kae lho. Nganu lebu sekilan. Wucya. Wah, ora apa-apa, let sekilan. Wah, ora apa-apa. Wucya. Kena tenan di. Apa kena? Kena.
Amit-amit Jabang Bayi. Maju rak emut ndasmu. Wow. Wow, jodoh. Tak teteke untumu sik. Aja. Kowe nyok tenanan iki. Tak duduk kok. Ya. Ayo. Yo. Le. Manut kendange. Le. Ning kene iki dilarang ngene-ngene lho, Le. Saru. Lah kudune piye? Mau perjanjian ki ora kena ngene-ngene ngono gak kena. Lah sing ngendang ku yo penak rungokke aku yo. Ya ngono kena ning aja didepne ning kene kita itu bukan mukrimnya. Hukumnya najis mughaladzah. Nek ora mukrime marake muka ya. Iya, mulane iki aja didepne rene. Mboten pareng Depne rono. kudune madhep rono. Ora entuk nakal. Ora entuk nakal nek lanang nakal tak selentik ayo. Ora aja ndak nugelke patelot. Repot telot. Ayo. Wong Jawa sing digugulak jawabe. Aku jare kon madhem rono. Iya lah nang kuwi nek gak madhep rono iki piye? Karepku ki tak jak madhep rono kabeh ning adine Mukidi ki ora gelem. Karepe ngejak silaturahmi. Ya. Nadian. Oh, apa iki? Oh, panas udan iki. Panas. Kudune terus nganggo gamelan atom no gitu. Gamelan atom ki origin. Oh iya. Panas udan panas aling kaya keleleken karet gitu. Titik. Jawa Timur. Gunung caping gunung ala papa caping gunung. Jenenge jero nganggo pariang kae. Nggih. Nandur duku ning pinggir sumur Kementerian PU sukses lan makmur. Iya. Ape. No. Benak wingi wis tau kita. Ya. Nadian wadon Sineman. Sarto. Au. Suara suling mandak suarane. Wis suka tiyang tol senenge banget ora bisa kumpul ono masuk yo get Mas Bakal.
Lek, hati-hati kok nek ngerti-ngerti kowe geblek aku ki. Samar. Ora, santai yo, santai. Santai ya. Sehat, Sehat ya, Lek. Sehat. Semangat, Lek. Sehat. Maju, Lek. Ayo maju, Lek. Maju, Lek. Kowe iki ngopo, Bu? Kaya reporter bal-balan wae yo. Suka. Waduh. Terima kasih, terima kasih. Kembali ke asalmu. Nggih. Kembali ke door prize. Oke. Nggih.